Urup kuwi tandane urip, Lur. Tegese piye? Delok lampu kae. Diarani lampu kae urip, merga enek urupe, enek cahayane. Geni kae diarani urip, merga enek urupe. Lah, wong ki diarani urip, Lur. Ya mesti enek urupe, tegese obah. Mulane enek lagu kae. Sing kae lolobang apa piye kae. Wong mati ora obah, lek obah ngeteni bocah. Kae kan tandha to, Lur. Wong jenenge diarani urip ki ya mesti obah, mesti urup. Urup ki tandane urip, tegese piye? Wong kuwi diarani urip lek manfaat karo liyan lho. Diarani manfaat duwe urup. Tapi yo enek wong ki obahe gak manfaati enek. Ya kuwi ya urip, tapi kuwi urip sing ora bener. Mula ayo lur, kabeh wae dadi wong sing manfaat karo liyan. Sing sugih ya sing loman dadi wong sing sugih loman. Sing diwehi kuwasa karo Gusti Allah ya sing adil, aja mbanci ladan. Sing diwehi pinter, ayo padha mulang. Lah sing diwehi sing rumangsa goblok gak iso, ya ayo padha ngaji, belajar. Sing rumangsa ra duwe utawa marat utawa fakir, miskin, ya wis paling ndak ndongakne kancane, muga-muga ya kancane diwehi seger kewarasan, diwehi iman sing kuat. Ngono lho Lur. Dadine urup kuwi ya tandane urip.